Pasir, Dening, Irul S. Budianto. Puluh-puluh wis bejamu, anakku wingi ki ceto wis ora bisa dirungu. Nganti regang sir, ngutaratake lagu bedaman. Merucut saka pangimpen, ing petenge kebonan ora luwih mung bisa ditemuake. Suara gemerisi ewalang kayu, utawa kucing-kucing pelayan oya-oyaan, ngumbar sawujud nepsu murahan. Ngerti negang sir, wis ora ono, anakku saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu njereng warta kamugilan, lan ilange rasa kamanungsan. Puluh-puluh wis bejamu, anakku nganti negam sir wis ora bisa dirungu. Saiki luih becik inggal mapan turu. Sapa ngerti impen-impen endah melati, teka lan ngeregani. Akhire awake dhewe bisa ngoceki wedine jaman sing sayatane. Perenjak pencoan arep omahku, Dening Anis. Perenjak pencoan arep rumahku, iba senenge lelunjaan, nyawang langit gilar-gilar, metu serengenge esu ati bingar, iba nedahe uripmu, najan dudu dawa umure, nanging miguna sadawe laku, ngukir cerita endah mengelam-elami. Nembang dina esok kebak pangarep-arep. Perenjak ngarep omahku, dak rungu isu iki suarane lesu. Merga saiki omahmu, dudu alam nanging kawurungan. Pakunjaran semu. Oh perenjak, ocehmu meta kidung cerita uripku. Sing deksi mendipet primpen, kareben ora ana wong kang krungu. Merga jasad iki mung bantal turu, kanggo ngujah hawane sang jalu. Perenjak arep omahku, pengen dak rusak kurunganmu, kareben bisa mabur mulandara. Maburo, maburo, bareng karo tangising jiwaku.